campur sari cas cah asli Suryo. Wong ayu sing tak tresnani rena wengi sing tak anti aku ora bakal lali omong sliramu bepujan ing ati. Monggo Bapak Haji itu gimana? Mas Marno. Tak gandenge Mas Kepio. Mas Marno. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno ning nyatane mung mbok gawe lara. Pakurmatan pemuden kula pinusuh kula Bapak Iya mugi Ibu Wakiyem. Derek dono santun Pak. Pak Di kula niki. Hae lho. Nggih, derek dono santun nggih. Kula tenggo nggih Budi. Tenggo mengke nggih Pak nggih. Saestu kula tenggo Budi, nggih Pak Di. Ning opo sliramu teko tinggal Suko pari suko pasukan batik ayo ora apa-apa. Ongkeng yo. Rewange karo kon nyanyi nggih. Nggih, Bapur ditenggo lho Bapur. Ayo. Sliramu ing satresnati. Rino wengi sing tak ati-ati. Aku ora bakal among sliramu bepujan ing ati. Masuk bisa ketemu yang request Mas Pur, monggo Mas Pur. Matur sebandun Bapak Marno mugi berkah barokah. Sakit hati dua. Bapur pripun Bapur wong hae kok ya dereng metu lho. Di cancel riyen nggih. Oke, siap. Loro ati loro. Mundur saking Mas Marno nggih. Nggih, oke, monggo. Ning opo sira teko
Sumarno loro ati lorone. Bosku ayo lho bosku. Karek jumeneng juga. Apa
paguyuban Ikaja. Oh injih. Ikatan. Ayo monggo. Terus ya Pak Yatno. Ikatan Keluarga Jati Batur Jakarta. Sejabodetabek. Oh injih. Salam tebang Bapak. Monggo nggih sampean nek pokoke nek Mbak Pitayus kenal banget. Oh. Napa gitu? Mbak Yati, Amel. Apa Fit apa biasane nek Bali disangoni Fit? Hah? Apa biasane nek Bali disangoni? Urung. Jujur. Urung rumangsa. Jujur. Janjane kowe nang
Tangan aku aku kok ora gelem Oh, ngatur. nggih, Pak. Masnya toh? Bal basket napa, Pak? Kayak gubuk asmara Oh, itu. bar iki bal bulut asmara. Nggih. Pamujiku Matur sebandun Mas Pur nggih. Matur sebandun Mas Marto nggih. Gubuk asmara. Kula kancani Pak Yana nggih. Paneng kok. Iya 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 Allah. Iya iya iya. Masuk. Yang lewat Gubuk gawe. gubuk kae. Iya iya iya. Nek jagat apa Tulisan warna abang ondo isih prawan. ya dicuetin. Oke keluarga aku bapak besan bapak ini dedek suket sarang-sarang bangga keluarga aku bapak besan macam ikut bapak Pak Ino ibu serati monggo gubuk gawe gebrak seto awayah kawengi si iklan fit Pripun? anak woro-woro sekedap nggih Pak Yana nggih nggih Monggo. tak buka sik 500.000 ora apa-apa Nggih. Monggo. di akeh-akeh oh enggak biasa korupsi say dari Pak Matik ngersakaken lelagon kedanan kalih ronggeng gunung Anjir. Ronggeng gunung. Ronggeng gunung. kedanan ronggeng gunung Pak Matik oh saka Sragen iki Fit Oh, injih. parang beksa Pak Matik kula tunggu nggih Ning sadere engko lanjut rondo kempling saya Mas. nggih mboten napa nggih sakderengipun kedanan ronggeng gunung mengke taksih teng wingking niki mengke Pak Yano nek wis ngadeg nek kon Kadung. angel sajake jamune kuat nggih Pak Haji pandenge nek pun ngadeg nek kon anu angel Kan lungguh angel. nggih nggih mangga Monggo. caketan Cetaten sadroning ati. Katan luntur saya. Dimitri rondo kempling nggih taksih Pak Yano Iya. Aku kowe dadi monggo Mas Kadiman adine kancane Bapak Ansori penghormatan Bapak Haji monggo Bapak Haji
Mas Dodo monggo. Bablas Once kena Mas Juragan Dodo. Matraman lagune tambah napa niki? Oleh wong. Napa? Mas Kolis napa Mas Kolis? Ninggal katresnan nggih. Nggih. Tak Nggih, lagu. arewani pati gede patriye. Karepe rulo atine. Aku ora Roke gunung. Oje. Pak Aris Setiawan monggo Pak. Apa lah? Nangis sajroning atiku. Terus ya Mas. Pak Haji Parmo. Pak Haji Parmo. Mas Setro. Sugeng Rawuh. Pak Haji Parmo saking Sunter. Ojo lali pawelingku. Kemono kang mas janjimu. Aku kang setya satu. Tak enteni nganti saelengku. Asik. Mangke diatur bablasnya Mamak Sinden ya. Bawa ngadiman saking Cikarang. Mamak Sinden. Sampai orang apa lagi? Nangis sajroning atiku. Nalikane sliramu ninggal aku.
Ayo Mbak Vita. Ganes luwes marakake Lewung. sapa nyawan mesti sayang terus desa katem sapa leno keno rasuki yowono. Pakurmatan dumateng nyipun Mas Didi nggih, Mas Didi Pasar Kemis. Monggo Mas Didi. Oke, monggo basa. Bisa. Ada tilewung atiku nalikane kepisan ketemu wong ayu jadol lagu nggodha ati rinten siang dalu monggo mbak Monggo jurakane Ciki saking Pasar Kemis. Mas Didi, monggo Mas Didi kemarin Bapak Loso Sutimin. Matur sembah nuwun derek Suko Parisito. Nggih. Juga bose Ciki di sana Mas. Semua niki bose Ciki niki Mas Didi dereng Mas jumeneng. Didi. Monggo kepareng Nggih, jumeneng. Semonggo Mas Didi. Ugi ini ada 2 buah atensi saking sesepuh kula Bapak Haji Tugiman kersaan Grelagon. Tembang Oh, kangen niku tembang. Tembang nggih, nggih. kalian gelang. Nggih, tembang kangen kalung. kalih gelang kalung matur sembah nuwun. Nggih, Insyaallah nika siap. Bapak Haji Tugiman badhe nderek ngregengaken. Pak Ngatimin Siung. Nggih. Bapak Haji Mo. Pak Cimo, nggih. Pak Ngatimin nggih. Siung, Bapak Cimo kepareng jumeneng monggo. Mas Didi monggo. Sabdo pandita ratu ning sliramu ana ing sisiku mugi kutinglane tembang kangen. Tembang kangen. aku bakal Monggo Bapak Haji Tugiman kepareng jumeneng. ayo monggo Semoga Bapak Mas Didi merapat Mas Didi Bosku. Ya, nanti diatur ke 1 2 nanti. Monggo Bapak Haji. Dikancani Bapak Yanto, monggo Bapak Haji dikancani. Bapak Haji Mo. Parani. wayah wengi udan krimis ra uwis Asik. banyu kang tumetes kegenggan Beb. gunangin wong Kejeron nih. tresnane tega ninggalake aku Mugi berkah barokah Bapak Haji Tugiman. ning uripku yen ora ana sliramu Sumilire angin tansah tutut aku rasa kang Mateng nyebut Bapak Agung Bapak Paino kalian Ibu. Monggo Mas Didi ya. lewat tembang Monggo monggo dari kok bisa dadi Haji, siap. Maksa nggih, Mas Didi? Maksa. kangen iki nandang buya rino
sadar insyaallah. Pak Haji Parmo. Niki rok. Pak Haji Parmo ditenggon nggih Pak Haji Parmo. Nggih, sekedap, Nduk. Mas Rio ditenggon. Nggih. Sik ya nggih, niki wonten atensi malih saking juragane Ciki, saking Pasar Kemis. Mas Didik ngersakaken lagon. Mas Didik kang pundi to Mas, penasaran aku ki. Ayo niku. Niku nggih, parani. Nggih bar kelang kalon kita aturi mriki nggih. Iki Bapak Haji Parmo nggih Mas Setro. Mas Setro Ciki nggih, Mas Setro Ciki nggih. Mas Setro Ciki ngersakaken lagon. Mas Setro Ciki saking Sunter menika mengke ugi nderek Dono Swantun. Nggih. Niki mengke insyaallah Pak calon Haji Didik. Insyaallah Pak Swantun. Jangan koro. Rapiso berarti Mas Tri. Mbak Pur, Semar Mulyo. Mas Aris. Ayo gino lompat Indonesia. Yo, asik. Mas Wardi. Ayo bundaku. Nabi kemalan. Bapak Haji. Ayo bosku. Giwon. Pak Haji selamat. Sugeng siang. Yo. Bapak Haji Nan. Bapak Endro, Bapak Kecil. Ayo toh. Bapak Ateno. Bapak Aris Faidin. Bosku. Yo. Bunda yo, juragan saya yo. Kepada keluarga besar Mbak Sri dari Anji Surakane tahu niki BWNC. Surakane tahu saking Tlatah Gondrong nggih. Matur suwun derek suko pali suko. Kegengaken suasana nggihipun kabungan Hasad Bobo Paino. Pokoknya kalau ada ibu itu, duniaku selasa. Belum HE loh Mbak, belum HE loh Mbak. Dingin, hidupku tuh dingin ngerti Rade. Ngerti banget pokoknya. Sabtu ditolak. Mangga Bunda.
Haji, manisnya. Manis Ya. dulu. Manis dulu Ibu Haji nyanyi ya nanti ya. Sabtu pandit orangku Riksi aman Dadai sisiku Mugi Gusti lilani Tresnaku bakal Mas Nopil, monggo. Joget yang meringat joget. Nah.
sambal cilik. Seandainya mencukupi langsung di medley Pak Jingat Nyidam Sari nggih. Nggih, siap. Caping Gunung Nyidam Sari garap Sragen. Ya kabeh ngadeg wae nok ora apa-apa nok. Ayo nok. Nduk Vita, nduk Anggita. Heeh. Mbak Yati langsung mari sawat langsung. Nggih. Ketemu kali Pak Haji nggih. Tok, langsung mari wae. Monggo Mas Peri Surakane Gori. Weh. Pundi bos kecil monggo. Bakso aja lali Mas Suri. Monggo. Asik. Yuk, git. Surakane teko niki kaya. Asik. Monggo. Di zaman berjuang ayen kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi Bapak Paino kali Ibu Surati monggo jarene wis tenang Mbak kita Mas Marsono monggo ning saiki asik ning gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak silih caping gunung aja kuatir Fit aja kuatir Pak karo Surakane Gori Aku cuma pengen maju sama mundur gitu loh Mas. pokoknya pasalnya mau ngerti wis nyedaki HE mesti cedak nggih monggo syukur Syukur bisa nyawa. monggo Bapak Paino sekalian Ibu mugi saged dados jampi sayang nggih Mikir tabrak coy. Asik yo. Injih minangkani pamuda saking Saiful Hajat Bapak Paino ugi Ibu Surati semida malih mugi saged dados jampi sayang nggih Bersama Kang Mase Juragan Gori. nggih saking Cengkareng nggih Mas Peri Karo solo spell Mas apa Mas? Apik. Oleh. Ora apa-apa. di zaman berjuang Oleh bae. anjara kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jero sapa iki bablaske Nyidam Sari saged nggih Sragenan minangka pamrih saking Bapak Haji Ngat Nyidam Sari monggo garap Sragenan Karo pasang bawah ya oleh.